Lanjut part loro bolo iki proses nata son ning pinggir dalan bolo. Persiapan kanggo takbiran ko bengi iki wis poso terakhir. Jadi persiapan kanggo malam takbiran ko bengi los 24 jam. Digawe los ngono wae bolo. Wis tak totoni, lanjut iki tak tali track bell bolo ben bakoh alias ben ora geser. Bareng ngono tak tarik-tarik tak kencengi ben bakohe tenanan bolo karo dipancal-pancalane bolo. Lanjut iki proses pemasangan spikon sound. Rampung ning box lanjut meneh nang spikon jalur ning power bolo. Lah iki powere bolo. Lanjut iki kabel grounding power entuk tanah bolo. Dadi ben powere kuwi aman. Speaker yo aman wajib kei grounding